Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Nomor 9. Ghairi lamdil arabi tahrumu qira'atu wa amdihi yutarjamu kadzaka bil ma'na wa ayyu fassara wonten menika nazam menawi enten tiyang maos Quran bi ghairi lafdil arabi oleh maca mboten nganggo lafaz Arab iku ya tahrumu dadi haram apa qiraatun wacana wa an lan setuhune kelakuan bihi kelawan mayu tarjamu macane mung terjemahe tok ya kadzaka kaya mengkono maca bil makna kelawan makna tok wa ayu fasara lan yen to nafsirna sapa wong oleh nafsirna birra'yi nganggo akale dhewe la takwilu ora nganggo takwil fahariro ya bersihna sira sing kaya ngono iku hukume ra oleh maca Al-Qur'an nganggo basa liyane Arab senajan bisa pas cocok yaiku kang disebut terjemah iku hukume haram. Jalaran maca Al-Qur'an rupa terjemah iku ngilangake ijazal Qur'an. Ngilangaken mukjizate Al-Qur'an. Ngoten. Kitab-kitab lintu niku derek bahasa aslinya sudah enggak ada. Di kitab selain Al-Qur'an itu selain bahasa yang orisinil itu sudah umum. Ya. Kenapa-napa lek Qur'an mboten angsal. Iki dihukumi haram. Ngoten. Jalaran maca Al-Qur'an rupa terjemah mawon tanpa aslinya itu menghilangkan ijazul Qur'an, mukjizat Al-Qur'an. Mulane upama ana wong salat. Nah niki. Wabar pisan ora bisa ngucapake tembung Arab. Kepeksa maca terjemah. Lah iku wong kudu maca terjemahe Al-Qur'an. Jadi kalau ada orang ndak bisa bahasa Arab, ndak iso maca Fatihah lah wis gampangane ngoten. Kalau terpaksa seperti itu bagaimana?
disuruh zikir. Umpamane kengen subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Betul apa-apa. Allahu Akbar, betul apa-apa. Sing penting gak muni Allah Maha Besar, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Dan bareng mulai riyen ate enten kasus tepundi malam angge ngelawang nih kok Gus Roy pelatih petinju. Jadi tidak boleh. Dulu di Turki ya, Sultan Atatürk itu pernah menggunakan bahasa Turki sebagai bahasa Islam dunia. Akhirnya merusak tatanan agama. Banyak dunia Islam yang protes, boten terima. Saya hari kok apa? Coba Iku. Jadi kalau ada orang kok lemah tidak bisa sama sekali baca Al-Quran, yaitu disuruh baca zikir. Ora kena maca terjemahi Al-Qur'an, namane Al-Fatihah, mboten bareng. Mboten. Iku wong kudu maca terjemahi Al-Qur'an. Semono uga maca Al-Qur'an kanthi gantine lafaz-lafaz. Ya. Yo haram. Pamane mengkene. Mestine ke Al-Qur'an. وَلِبَاسُ التَّقْوَى ذَلِكَ خَيْرٌ. Bareng. وَلِبَاسُ التَّقْوَى ذَلِكَ خَيْرٌ. Kita Al-A'raf ayat 26. Ganti. وَلِبَاسُ التَّقْوَى ذَلِكَ أَحْسَنُ. Coba bareng. Niki kan khair ku yo apik, ahsan ku yo luwe apik. Mboten angsal. Wali basu takwa utahe klambine takwa kaya Gus Saipul iki. Piro? Apa yang klambine takwa? Ayat Zalika utai kelambi takwa iku khairun nabi. Mulai dagang kelambi takwa. Mulai katiri yoyo. Diganti walibas sutakwa zalika khair diganti khair itu bagus. Ahsan luwih apik. Sebenarnya itu bahasanya lebih baik, tapi haram. Walaupun sama-sama bahasa Arab. Utawa lafadznya tadi wala sawfa yu'dika rabbuka fantarullah. Bareng. Wala sawfa yu'dika rabbuka fantarullah. Diganti wa sayarzuquka ilahuka fantarullah. Bareng. Wa sayarzuquka ilahuka fantarullah. Niku maknane padha. Wala saufa yu'tika lan demi yekti bakal paring ing sira sapa Rabbuka pangeran ira Muhammad patardo moko ridho sira. Diganti wasayar zukuka lan bakal paring rezeki ing sira sapa ilahuka pangeran ira patardo lega awakmu. Jadi ada bahasa penyerupaan meh podo, tapi haram, mboten bareng karena iku hukume haram. Masya Allah. Tafsiri Al-Quran kelawan ro'yi niku akal, ro'yi niku rasio, iku hukume ya haram. Jadi kalau tadi menterjemah
bahkan membaca terjemah Al-Quran saja dalam sholat ya nggak sah, ya haram. Mengganti huruf-huruf Al-Quran dengan huruf bahasa Arab yang beda dengan arti mendekati sama juga haram. Sekarang haram lagi kalau menafsirkan Al-Quran dengan akal atau dengan ra'yi. Ngoten nggih. Napa tujuane ngeten iki? Tujuane kula jenengan golek barang orsinil. Nah, lek semerap barang asli, jenenge barang asli. Nyekel tok niku jenenge asli krasa. Golek petuk gak asli. Oh, anu iki koden. Apa? Kawi. Koden kawi. Krasa. Panjenengan ro barang asli. Maca Quran asli, ambil kaset, utawa ambil rekaman, utawa ambil wong gak bener, konangan pun. Tidak perlu mencari barang yang tidak asli. Memahami sing asli mawon kun akhirnya semerap sing boten asli. Peka dia. Kanjeng Nabi dawuh mangqala fil Qur'ani bi ra'yihi au bima la ya'lamu falyatabawwa maq'adahu minan nar. Man sing sapa wonge kola ngucap fil Qur'ani dalam Al-Qur'an bi ra'yihi kelawan akali, kelawan rasiune au bima layak lamu utawa kelan barang kang ora mahami, ora ngerti sapa wong. Artinya tidak ada ilmu tafsir. Faliyata bawa moko becik nyiapno sapa wong makadahu ing pelungguhane wong minanari saking neraka. Jadi barang siapa yang membaca menafsirkan Al-Quran dengan akalnya atau dengan apa yang dia sebenarnya tidak ketahui, maka bersiap-siaplah untuk menempati duduk di neraka. Lungguh kok ki neraka. Nauzubillah min. Rawahu nyitaking hadis sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud, At-Tirmidzi lan Imam Tirmidzi wa hasanahu lan ngarani hasan ing hadis sapa Imam Tirmidzi. Jadi pokoke tafsiri Al-Qur'an iku kudu nganggo dasar nas saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam utawa saking sahabat kang padha nungkuli tumuruni Al-Qur'an lan wahyu. Ora kena tafsiri sak gelem-geleme dhewe, dicocok-cocokake karepe pendapat-pendapate dhewe. Tentar. Dari mana kita tahu mereka? Ya gampang lah, biyen mondoke nandi, sekolah nandi, kuliah nandi, kok moro ujuk-ujuk. Atah yang lan iki mulai duwe laptop, duwe komputer, nyadur kono nyadur kene akhirnya didadekno buku. Lah niku bahaya. Ya karo ceritane moro-moro tentar. Jadi menawi ningali niki jadi nafsiri Quran itu saking pundi teng ulumul Quran. Nafsiri Quran itu satu dengan Al-Quran. Jadi Al-Quran menafsirkan Al-Quran, ya. Yang kedua, menafsirkan Al-Quran itu dengan apa? Dengan hadis Nabi. Kau dawuh Kanjeng Nabi. Yang ketiga, menafsirkan Al-Quran dengan apa? Dengan qaulus sahabi. Ya, dengan perkataan atau riwayat para sahabat. Ya. Yang ketiga, dengan apa menafsirkan Al-Quran? Dengan melihat kondisi turunnya Al-Quran, disebut asbabun nuzul. Apalagi, oh iya,
menafsirkan Al-Quran dengan ilmu yang berkenaan dengan perangkat Al-Quran. Nopo perangkat Al-Quran? Ya satu, gramatika bahasa Arab yang disebut dengan nahwu, yang disebut dengan sorof, yang disebut dengan balaghah, yang disebut dengan mantek, ya, dan seterusnya. Niku enten perangkate 18 perangkat nafsirno Al-Quran. Jadi ora kena tafsire sak gelem-gelemi dhewe dicocok-cocokake karo pendapat-pendapate boten bareng. Upama ana ayat wala ta'kulu amwalal yatama bareng wala ta'kulu nuli ditafsiri ngene wal muradu bil akli guna jami'u anwa'il itslafati ya fayakrumul aklu wal harku wa ghairuha. Dia menafsirkan yang dimaksud dengan bil akli pada ayat ini tadi macam-macamnya apa perusakan, penghancuran, ya jadi haram makan, membakar dan lainnya. Jadi takul amwal itu yang tidak boleh dimaknai perusakan, penghancuran dengan cara membakar. Menggene iki ora kena menawa kita arep netepake keharamane ngobong benda-benda ni anak yatim, carane menggene qaulu ta'ala wala ta'kulu amwalal yatama. Jadi jangan kalian makan harta bendanya anak. Itu nasun fi nahyi an akli amwal lil yatama. Itu sudah dinas tentang larangan makan, gitu. Wa yuqasu bil akli al harfu bijami'il itslafi fi kulli. Kemudian dikiaskan dengan makan, membakar atau segala yang merusak dalam setiap harta benda anak yatim. Fakama annal aklaman yun, sebagaimana juga sesungguhnya makan harta anak yatim itu dilarang. Lil itlafi kadzalik al harbu manhyun lidzalik. Merusak yang demikian itu termasuk membakar, dilarang sebagai ganti itu. Fakaunu aklu amwalal fakaunu akla amwalal yatama, begitu halnya makan hartanya yatim itu manhiyan, dilarang, sabitun, itu sudah ketetapan binasi terhadap aturan. Wa kaunu kharqahu manhiyan bil qiyas, kalau menghabiskan makan harta anak yatim itu dengan cara membakar, diobong ae mangan dipangan gak oleh diobong ae, itu kias. Wallahu ono dene perbedaan antarane tafsir lan takwil. Nah, sekarang apa bedanya tafsir dengan takwil? Kalau yang tadi itu menafsiri Al-Quran dengan akalnya mboten paham, kudu nggak ada yen tafsir birro'i ora kena. Jadi menafsirkan dengan akal mboten paham. Yen takwil birro'i kena. Tetapi kalau menakwilkan dengan rasionya boleh. Jalaran tafsiriku ateges nekseni. Kalau tafsir itu ada nilai isyhad, syuhud, menyaksikan. Lan mesteake. Jadi ada kepastian. Yen kersane Allah Ta'ala itu koyo anggene nafsiri. Koyo yang dia kehendaki. Ini lho karepe pangeran lho. Itu kalau tafsir. Nanging yen takwil itu ora mesteake, kalau takwil tidak, menakwil itu tidak. Bapane dawuh dalem Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa, bareng
surat Toha ayat 5. Dawu istawa. Istawa. Iki ihtimal. Ihtimal itu nanggung, mengko ihtimal yo nanggung. Lah ihtimal iku maknane istawa. Iku maknane pinara. Apa? Ihtimal iku ono sing maknane nguasani. Jadi yang satu memberi makna pinara, yang satu memberi makna nguasani. Banjur ulama kholaf itu ulama modern terkini nakwili reh ning istawa hakniki iku mohal alallah mungkin maknane iku nguasani. Apa reh ning niku jan-jan? Rehning? Rehning apa? Rehning gak teko, rehning gak keduman. Dikarenakan istawa hakikatnya itu ndak mungkin bagi Allah. Allah itu ndak mungkin Allah kok pinara. Allah kok bertempat. Itu mohal. Paham ya? Sebab yang menciptakan tempat itu Allah. Tidak mungkin penciptanya menempati yang diciptakan. Itu makhluk. Gusti Allah ngenggeni gaenane dhewe. Niku mohal. Lek Gusti Allah ngenggeni dhewe malih padha karo makhluk. Mulai diarani laisa kamislihi syai'un. Jadi ndak bakal Allah itu bertempat. Lek Gusti Allah manggon lak padha mbek makhluk. Sebab sing gawe panggonan iku Gusti Allah. Berarti ulama modern maknani mungkin iku nguasani. Lek nguasani tidak harus menempati. Bener. Tapi lek pinara, apa pinara niku? Nggih, ana pinara iku lenggah, ana pinara iku deprok, ana pinara iku sak turune kadang. Ana pinara iku yo denggek-denggek tok ono ya ono. Ndak mungkin Allah kok pinara, ngoten nggih? Maka ulama-ulama kontemporer memberikan makna Allah itu menguasai. Ini ana maneh cara saiki tetembungan kang disebut filsafat, falsafah, filosof. Ambil falsafah dari Al-Qur'an. Upamane kaya ayat kang nerangake dawuh Nabi Yusuf. Qala tazra'una sab'a sinina da'aba. Bareng. Qala tazra'una sab'a sinina da'aba. Fama asantum fadharuhu fi sumbulihi illa qalila. قليلا مما تأكلون إلا قليلا مما تأكلون. Niki dari surah Yusuf ayat 40 itu. Nalika Nabi Yusuf disuwun nafsiri rencana ono paceklik selama 7 tahun. Raja Mesir njaluk pendapat Nabi Yusuf. Ya apa pendapat Nabi Yusuf? Ngeten mawon raja. Selama 7 tahun niki monggo nandur sing kathah
kita ambil panen sebagian, sisanya yang banyak itu biarkan di pohonnya, jangan dipetik, jangan dipanen. Ngono. Saking dawuh Al-Qur'an iki kita bisa metik kesimpulan. Menawa pokonging kemakmuran iku bahan makan. Napa? Jadi dari ayat ini bisa diambil kesimpulan bahwa kemakmuran itu ukurannya adalah pangan. Napa? Wong itu lek wis wetenge wareg aman. Mulai kari meremi. Jenenge mari sahur. Loh. Nah, ini lek mari ditusi terus di lepok. Nggih. Nandi baru. Mulai tengeriku, ukuran tiyang niku ngene iku. Jadi pemimpin waktu itu akhirnya mempersiapkan pangan. Kenapa kok kalau dalam bahasa yang didahulukan sandang? Karena hanya menyangkut masalah kepantasan. Tapi hakikatnya yang dibutuhkan pertama itu pangan, sandang, pangan. Mulai zaman biyen niku. Nah, sieling sampean radio RRI pendiam enten iki. Ora sandang pangan, jarang bakas papan. Ya filosofi ini wong Jawa itu panggonan itu bisa nunut-nunut. Yang penting belum mangan itu nomor setunggal. Ya itu, makanya orang kenapa pindah-pindah atas pangan. Sandang itu setahun pisan kena, 2 tahun pisan kena, kecuali bala-bali resepsi. Pokoknya sing bala-bali selfie aku gantang-ganti. Ayo wonge gak ono. Nggih. Kang di TV ya niku. Kembali. Lho niki ilmu. Dadi ngukur urip niku pangan. Mboten salah umpamane jenengan kados mantu utawa calon mantune ditakoni kerja nang ndi Nak, itu enggak salah. Karena itu menunjukkan pentingnya ikhtiar. Loh ya oleh mantu takon nyambut gawe ini. Ya penting le. Lah terus sama mau gak nyambut gawe bersama apa? Kita tahun tadi jeragan. Ya paham ya? Jadi siapkan mental ikhtiari itu ngoten. Pun. Jadi kaya ngene iki arani duduk tafsire lan iya ora nakili. Nanging namung sekedar metik falsafai. Jadi falsafahnya kehidupan makmur itu pada pangan. Kenapa orang cenderung hidup di tepi sungai? Karena air itu kehidupan. Gunung itu apa tidak? Kalau gunungnya subur. Makanya ketika Nabi Ibrahim kalayan Nabi Ismail kalayan Siti Hajar diletakkan wonten Mekah, dikondo nang pangeran. Matur, Gusti panjenengan tempataken kula niki kang panggonan tandus boten enten wit-witan. Nah, ngoten. Tapi krana Gusti Allah sing merentah, nurut. Rabbana inni askantu biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Gusti jenengan salat kula lan keluarga kula niki sampeyan salat tempat sing tandus tapi ten Masjidil Haram. Ya nurut mawon. Rabbana liyuqimus shalah. Gusti lek ngoten kula sampeyan paringi kiat salat. Waja'al afidatan tahwi ilaihim. Sampai dadosaken tiang-tiang niku rindu dateng mriki.
Dadi masih ngene panas diparani wong. Nek diparani wong moro iku biasanya nggo duit. Lah wong moro gak nggo duit lah wong ngemis lah. Lah nang Mekah sampun kae rata-rata lak mari bayar to. Mosok golek utangan. Dengan Nabi Ibrahim mulai jenengan lan gaya manggon ndiae men nggih ndonga niku. Bau mae mencil, bau mae sepi mendonga omah kula diparani tiyang kuwata. Jadi wong moro ya macem-macem. Rata-rata paranono wong loro pisan rata-rata wong loro nggo duit. Amin cek nasi diajar. Katik BPJS durung. Moro gak metu kluk merah Pak belum bayar. Supe. Kayamu kata bayar kok muni supe. Jadi masih diparani wong loro jadi diparani. Paham nggih? Tipun sampai minder, kadang oh iya sih moro wong loro tok. Lho iku nggawa pesarean iki. Nggih, dari wong Jombang nggawa pesaren. Iya, pesaren nah. Wong biyen ngaran pesaren tak niki wis ngerti bahasa Arab bisarok. Lho. Mendingali. Daerah Sindoweso, desa Gawo, nunggu diparani. Nyawa nyepit mau waktu dewangi. Ya. Doa-doa seperti itu. Jadi falsafahnya seperti itu. Kaya ngene iki kena-kena bae. Ora ono larangan. Jadi boleh saja seperti itu. Jadi ada penakwilan tentang makanan, bahan makan. Mamane contoh enten surah Quraisy ila Quraisyin nanti enten bahasan malih ten wingking tapi kalau kayak contoh gampang falyabudu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum. Pada intinya manusia itu kalau jadi pemimpin itu yang paling penting ditanggung itu dua. Satu itu juk, jangan sampai ada kelaparan. Yang kedua, haus, terjaga keamanan. Ini gue mau. Hanya jadikan dari mak, dari bapak melindungi anak itu cuma dua saja. Makanannya terjamin, keamanannya juga terjamin. Itu aja. Jadi terjamin makanannya, kebutuhan logistiknya, yang kedua kebutuhan keamanan. Makanya kita mau bayar pajak ke negara itu karena negara menjamin dua poin itu. Siji masalah pangan, nomor kali keamanan. Hanya negara menjamin itu, iya. Asal penduduknya nurut, duwe KTP, duwe KSK, lah tenang. Kadang enggak belum nurut tadi. Beli mobil, sepeda, kata SIM. Ini udah jadi taati di dua poin tadi, amanahum, minjuin apa? Wa amanahum min khawfin. Loro nih, mulai realit nih. Jadi maknya kan gak soro saja nih. Anaknya pangan sing wareg, jogon jadi kroyok lamu. Mari gak kira nangis turu. Lho paham mboten? Nggih. Niku sanes nafsiri, sanes nakwili, mung malsafai. Kaya ngene iki kena bae ora ana lah. Muga dados keterangan manfaat.